kapan pikir rampungi padha njaluk bener dewi mbok nyoto wangsa jamane wis rekoso akeh sing dono wangsa pikir pimpinane bangsa yen ngene terus yen ngene terus yen ngene terus kaulane ra ketemu yo nang elino yo nang elino yo nang elino mengko kabeh dong rasakno Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Ramlo Poro sedaya monggo sinarnya imut-imut piuling saking para wangi lan para pinsani saged mangke kangge sahur wonten ing alam kelanggengan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Mas